Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mbak YouTube Niki acara napa niki? acara Kupatan utawi Sawalan Dusun Kalinginong, nggih. Desa Banyukuning, Kecamatan Bendungan. Oh nggih nggih. Niki dusun pundi niki? Kalinginong. Oh nggih, kali Pak sinten niki nggih? Kula sing bau reksa Kalinginong. Oh wah nggih. Berarti termasuk nganu ketua suku teng mriki. Oh nggih nggih nggih. Niki desa sedanten apa per RT niki? Sedusun sedaya niki kula nganani pas nalika Sawal tanggal 1 Sawal nika sampun ngawontenaken wilujengan sareng-sareng. Nggih. Sasampunipun 7 dinten, bojo 7 dinten niki ngawontenaken kupatan. Nggih. Syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Nggih, wah Iki nggih. poso ya paringi tutuk, sing biasane mokel ya do mboten. Oh nggih, wah. Bojo ya do Mantep duwe tenan klambi, iki. do paringi Nggih, sehat nggih. dari iki syukuran. Oh nggih nggih. Berarti niki basis tiang NU mriki nggih. Nggih, bahasa niki. Oh nggih. Ketara nek ini adate lak do mangan-mangan ngeten iki. NU iki pokoke jare Mbah Yai niku pokoke siji tok, pokoke it amut to'am. Oh, Niku nggih. dadine kabeh niku napa-napa niku sumbere saka pakanan. Wah nggih nggih. Pancen sing marai sehat nggih niku nggih Pak nggih. Marai sehat yo marai cakrak niku panganan niku. Nggih. Niki pun ajeng dimulai napa dereng niki? Ya meh niki kanthi nutosi nganu. Nutosi Mbah Salijan. Oh nggih nggih. Nggih pun menawi ajeng dimulai bareng riyen. Jadi monggo. Saderengipun hajat panjenengan sadaya miwah kula ing wanci enjing menika dipun sampurnaken sesarengan kepareng kula badhe matur sawatawis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina wa Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Panjenenganipun para alim, para ulama ingkang pantes pinundi langkung-langkung katur panjenenganipun Bapak Kiai Parmadi, Bapak Kiai Ridho Wahyudi ingkang tansah kita dhereki, panjenenganipun para sesepuh saha para pinisepuh ingkang tansah kinabekten, panjenenganipun Bapak-bapak RT, RW, lembaga dusun, langkung-langkung katur panjenenganipun Bapak Mustafirin minangka anggota DPRD Kabupaten Semarang ingkang satu kinurmatan, bapak-bapak tokoh masyarakat, tokoh agami, sumrambahipun dhateng para warga masyarakat Sun Kalinginong ingkang enjing menika sesarengan kempal wonten ing mergi menika saperlu ngawontenaken wilujengan Sawalan sesarengan. Kanthi menika muji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kang tansah paring panganti, panjangkung sarta pangayoman saengga ing enjing menika saged sareng-sareng kempal nyawiji kawilujengan
Sholawat miwah salam mugi tansah katur kunjuk dhateng Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kang tansah kaantu-antu menggah berkah sahabatipun benjang wonten ing dinten kiamat. Para bapak sedherek para kadang sutresna ingkang satu minulya, ingkang sepisan kula ngaturaken sugeng riyadi minal aidin wal faizin sedaya kalepatan kula sak keluarga, kalepatan kula dalah para kadang pemerintahan dusun dhateng panjenengan sadaya sumrambahipun dhateng sedaya warga ing Kaliwinong. Salebetipun setunggal tahun menika ing kaludhangan ingkang minulya menika kula nyuwun pangapura lan nyuwun tambahing donga pamuji dhateng sedaya warga, mugi-mugi menapa ingkang dados sedyanipun kula lan sedyanipun warga ing masyarakat Kaliwinong menika tansah kasembadan kinabulaken dening Allah Subhanahu wa taala. Ingkang salajengipun mbok bilih kepareng kula badhe ngaturaken pinten-pinten pengumuman ingkang sepisan ngaturi pirsa bilih kangge taun 2025 menika SPPT utawi kitir pajak sampun mandhap nalika Ramadan kala wingi, nanging dereng saged kula aturaken dhateng panjenengan. Insyaallah mangke pertengahan utawi akhir Syawal menika saged dipun utawi dipun aturaken dhateng panjenengan sadaya. Kados ingkang sampun lumampah bilih nderek ngendikanipun Bapak Kepala Desa Banyukuning ing samangke wulan Agustus menika pajak utawi PBB kedah sampun dipun bayar awit menapa menawi panjenengan setoripun utawi bayaripun menika kliwat September senadyan mangke sampun kebayar nanging wonten ing SPPT saged kemawon tertulis dereng lunas amargi inputipun menika sampun kantun lajeng penciptaan saking BKUD kadangkala sampun dipun damel. Pramila saking menika kangge nggampilaken penyetoranipun lan supados mangke boten menika kasuwun saking Bapak Kepala Desa Banyukuning akhir Agustus sageta sampun lunas. Awit menapa dhateng panjenengan sadaya paring panyengkuyungipun wonten ing babagan menapa kemawon saengga saged lumampah kanthi rancak langkung-langkung dhateng Bapak Mustafirin ingkang sampun prioritasaken bantuanipun aspirasi ingkang wonten ing dusun Kaliwinong lan sumangga sedaya bangunan-bangunan ingkang ginakaken bantuan saking aspirasi saking dana desa lan sapanunggalipun kita rawat sareng-sareng langkung-langkung wonten ing selokan lan sapanunggalipun yen wanci jawuh kadangkala masih kathah selokan ingkang milinipun menika mboten namung toya nanging larahan kepara kayu lan ingkang kula sengaja lan boten kula sengaja lahir terusing batin sepisan malih nyuwun pangapura langkung-langkung magayutan kaliyan panjenengan sadaya tumrap gesang ingkang saben dintenipun sae babagan sosial, babagan pemerintahan, langkung-langkung magayutan kaliyan arta lan sapanunggalipun mbok menawi panjenengan wonten titipan utawi panjenengan nate menapa kemawon ingkang langkung-langkung duit nggih kula kok dereng napa dereng clear mangke panjenengan saged genah-genah kalih kula langkung-langkung pajak menika awit kula samenika mangke dipun input dipun storaken wonten ing DPD lajeng mangke ingkang nentokaken menika saking BKUD. Kedadosan menika kadangkala ndadosaken repotipun karena menapa data menika kadangkala mboten pas kalian kadangkala nggih saperangan beberapa persen menika saged kemawon menika mboten clear. Kedadosan kula sampun nate ngalami tahun 2018 menika kula setor wonten ing BPD menika ngertosi kula kalih Pak
petugas Pak Nasori menika sampun clear, ternyata dereng mlebet. Lajeng dipun bangsuri malih ngertine kula kali Pak Nasori nggih sampun mlebet, ternyata boten mlebet. Lajeng nggih gendeng pun kula sturaken ya sing penting pun kula sturaken. Ternyata bab menika lajeng lain tahun menika dados permasalahan. Lajeng gandeng menika dados tanggal jawab kula, tetep kula tablet menika estu menika ngantos tahun 2018 menika kangge tahun nggih menika kula nabur pajak WN jenengan sing panjenengan pun nitipaken dhateng kula pun kula storaken ning ternyata tim mriku dereng masuk menika 8 yuta punjul. Kadang kula mangke setanggi tahun-tahun sapirangan menika tasih wonten keselip. Lajeng kula menika pun pangapunten kanthi pepuji mugi-mugi kita sami pinaringan kabagas kewarasan kawilujengan berkah saking Allah Rabbul Alamin saengga pinaringana bagya mulya wiwit donya ngantos ing ndelahan benjang. Mekaten ingkang saged kula aturaken kathah lepat nyuwun pangapunten billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad bin Abdullah wa ala alihi washabihi wa mawalah amma ba'du. Wonten pangharsanipun para alim, para ulama kangge Bapak Diparmati, Bapak Kyai Widodo kang satu kinapekten sesepuh pesepuh langkung-langkung panjenenganipun Bapak Kepala Dusun, Bapak RT, Bapak RW, tokoh masyarakat Dusun Kaliwinong. Wonten pangharsanipun Bapak Mustaqirin selaku anggota DPRD Kabupaten Semarang ingkang satu kinurmatan sedaya para bapak, para kadang muda warga masyarakat Dusun Kaliwinong ingkang satu kinurmatan. Saderengipun kita lajengaken muga sareng-sareng wangsuli syukur dhateng Allah dene wonten ing benjang menika kita tansah pinaringan sehat walafiat saged kempal manunggal wonten dalem Bapak Kepala Dusun kaya wonten ing mergi menika kanthi kita sedaya ginanjar wilujeng boten manggihalangan satunggaling punapa-punapa. Sholawat salam katur kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan tutang sangat ngajeng menggah berkah pitulunganipun wiwit wonten ing dina menika dinangkung wonten ing dinten kiamat. Mugi-mugi kita sedaya dipun golongaken matipun ingkang akhiripun nampi syafaat. Amin amin Allahumma amin. Para bapak, para kadang betul sedaya ingkang satu kinurmatan, lajengipun saderengipun kita lajengaken menika tasih wonten ing wulan Bodho utawi wulan Syawal pramila boten wonten awonipun menawi kita sedaya bodho mesti kemawon ora do ketemu kabeh. Ana sing ketemu, ana sing ora, ana sing kober, ana sing ora. Tinggen tingdo sowan tingene tiyang sepah-sepah pramila kawula secara pribadi kalian keluarga ngaturaken agunging panuwun, ngaturaken sedaya kelepatan kawula sak keluarga dhateng panjenengan sedaya. Mugi panjenengan kersa ngapunten dhateng sedaya keluputan kesalahan kawula sak keluarga lan mbok bilih panjenengan sedaya gadhahi lepat ing kadosi boten mbok bilih wonten menika kawula kaliyan keluarga tansah nglenggono ngapunten dhateng sedaya kelepatan panjenengan sedaya. Ingkang salajengipun menika ya nek misale kok dadak salaman kadoang niki dianggap wae teko halal bihalal kosong-kosong ngoten nggih. Nggih. Pokoke sing napa nek jenengan ndek lepat karo tanggane, karo kancane kalian sedaya pokoke warga masyarakat Dusun Kaliwinong wonten ing Bodho Riyadi Syawal niki dianggap halal bihalal kosong-kosong. Nah njing kejaba nek masalah utang piutang niku tetep ditagih. Ojo wanjur malih kosong mboten. Utang sing diutang yo nek
kados ingkang dipun ngendikaken Pak Edi wau ya nek ditagih nek wis ana ya langsung wehi, nek dereng nggih semaya ngoten nggih. Nah niku sing diutang titik, sing diutang duit, sing diutang jenengan jare nek ana pesanan jenengan durung diwehi. Nah niku pokoknya tetep diwehi ngoten masalah utang. Tapi nek masalah kelepatan wong jenengane wong iki mesti yo enten kelepate nggih. Pokoke dianggap bae kosong-kosong. Mangke nek sing dereng ikhlas wah manane ngampleng aku loro aku arep males tinggal kula mawon. Males ra apa-apa. Nek kira-kira sing dereng ikhlas. Ngoten nggih. Ngoten. Para bapak, para kadang muda sedaya ingkang satu kinurmatan lan mugi-mugi wonten ing wulan Syawal menika kita sedaya dipun ngapunten kalian Gusti Allah sedaya kelepatan kita lan kalian tangga tepalih sampun dipun pangapunten lan menika njuruk kembali suci utawi Idul Fitri. Para bapak, para jamaah sedaya ingkang kula hormati, ing mriki ngawontenaken kupatan sak sampunipun kita sedaya ngawontenaken siam Ramadan, Idul Fitri lan silaturahim sareng-sareng menika sampun ngancik 7 dinten kala wingi pramila wekdal menika kita sedaya ngawontenaken kupatan utawi halal bihalal. Pramila mugi-mugi kanthi wasilah kita sedaya ngawontenaken wilujengan sareng-sareng mugi kita sedaya diparingi wilujeng awalipun akhiripun wilujeng donya akhiratipun. Ingkang salajengipun menika ngawontenaken wilujengan sareng-sareng menika niatipun hormat dumateng junjungan kita Nabiullah Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sak garwa sak putra sak sahabat sekawan Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali sedaya kita kinten patung rahmat mugi-mugi kita sedaya anggenipun gadhah hajat ingkang sae menika angsal ridho sing Allah Subhanahu wa taala lan diparingi wilujeng awalipun akhiripun wilujeng donya akhiratipun. Ingkang salajengipun nyuwun ingkang turkoso dusun Kaliwinong wabil khusus bagi gugik saporalinipun, bagi turko saporalinipun, bagi basi saporalinipun. Sedaya kita kinten patung rahmat mugi-mugi kita sedaya diparingi tetep iman Islamipun, diparingi tambahi rezeki kathah, rezeki jembar gemesang ibadah, pani panjang umur ingkang manfaat, gesang ingkang istiqomah lan akhiripun paring husnul khotimah. Ingkang salajengipun ngawontenaken wilujengan menika kita sedaya niatipun halal bihalal utawi kupatan utawi sawalan. Pramila kita sedaya sareng-sareng wilujengan wonten ing menika majelis mugi-mugi kanthi wasilah wilujengan menika kita sedaya diparingi panjang umur. Punapa ingkang kados hajat kita sedaya, panyuwun kita sedaya, sejo kita sedaya, langkung-langkung warga masyarakat dusun Kaliwinong dijabahi dening Allah Subhanahu wa taala. Ingkang hajatipun menika mawarni-warni benten-benten, kebetahanipun benten-benten, hajatipun benten-benten, panyuwunipun nggih benten-benten. Pramila sedaya panyuwun kita sejo kita sedaya ingkang benten menika mugi dipun ijabahi dening Allah Subhanahu wa taala kanthi wasilah ngawontenaken wilujengan wonten ing enjang menika lan mugi-mugi wonten ing dusun Kaliwinong dipun dadosaken negara utawi desa ingkang baldatun thayyibah, dipun dadosaken gemah ripah loh jinawi, keluarganipun dipun paringi sehat wal afiat dhahir batin, sehat wal afiat jasmani saha rohaninipun. Warga masyarakat dusun Kaliwinong diparingi panjang umur ingkang manfaat lan mugi-mugi dipun doaken saking balak, dipun doaken saking poncobaya utawi bencana punapa kemawon lan mugi-mugi kanthi wasilah wilujengan kaguyub rukunanipun warga masyarakat dusun Kaliwinong ndadosaken wasilah dipun sembadani donganipun kita sedaya, hajatipun kita sedaya, panyuwunipun kita sedaya lan mugi-mugi kita sedaya dipun paringi panjang umur saged menangi saged nemoni bodho utawi sawal ingkang badhe dumugi. Amin Allahumma amin. Lan menika sareng-sareng kita nyuwun dhateng Gusti Allah lan barokah doa kawusunaken panjenenganipun Bapak Ki Parmadi saking kawula kirang langkungipun nyuwun ageng pamunten. Kaula akhiri wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad.
sayyidil awwalin wal akhirin wa sallallahu alaihi wa rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Sallallahu wa iyyakum ma'aidin wal faizin wal maqburin wal maghfurin wa syahidin rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma taqabbal minna wudu'ana wa salatana wa siyamana wa tarawihana wa qira'atana wa yakatina wa sadaqatina wa qiyamana wa qutana wa sudana wa tahlilana wa tamsitana wa takbirana wa khusyu'ana wa tadu'ana wa la tadribiha wujuhana ya ilahal alamin wa ya khairun nasibah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidayna warhamhum kama rabbawna shighara wa lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladziina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ij'alna wa auladana wa dhurriyyatana wa ahla qaryatina hadhihi ya Allah min ahli ilmi wa ahli khair wa ahli sholati wa falaqi bi syarri wa la taj'alna ma'iyahum min ahli syarri wa dhur. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rzuqna ilman nafi'an wa amalan mutaqabbalan wa rizqan wasi'an halalan thayyiban mubarakan wa auladan sholihan jamilan. Rabbana anzil 'alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa iyatan minka wa rizqna wa anta khairul raziqin. Rabbana innaka jami'un nas li yawmin la raiba fihi innallaha la yukhliful mi'ad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.